Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senen Legi 17 Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer mardika. Para adiyuswa, dinten punika tantu kita caos syukur nalika mengeti 17 Agustus. Awit ing dinten punika negari kita sampun mardika 87 taun. Kita mangertos nalika mengeti HUT proklamasi Republik Indonesia, awit kita sampun kaluaraken saking panindesing negari sanes minangka tiyang pitados, kamardikan punika ngemutaken ugi mardika saking dosa. Kamardikan kita punika satunggaling berkah, didik namung pambudidayaning manungsa. Kados dene Gusti ngluaraken bangsa Israel saking pangawulan Mesir, Gusti ugi ngluaraken bangsa kita saking bangsa Walandi. Miturut Galati gangsal ayat 13, para sedulur, kuwi wis padha katimbalan supaya mardika. Nanging aja nganti kowe migunakake kamardikan iku dadi dadakan tumrap uriping daging, nanging padha laden linadenana srana katresnan. Cedhak sanget kamardikan ingkang wonten kedah ndadosaken kita mardika lelados. Dede kamardikan kangge nindakaken dosa lan egois, nanging kamardikan kangge ngladosi kanthi sih katresnan. Milanipun kita kedah ngisi kamardikan negari kita punika kanthi laku becik, paring pambiyantu nengenaken patunggilan lan saged dados sareming jagat. Para adiyuswa, minangka tiyang ingkang sampun mardika, kita tinimbalan amrih wantun ngadeg jejeg ing kayekten. Tegesipun wantun nampik babagan tumindak ingkang boten adil lan ngrugekaken sesami. Emuta kamardikan ingkang sejati tamtu numusaken tentrem rahayu dede raos ajrih. Sumangga kita dadosaken wekdal kamardikan punika kangge gesang ingkang kapimpin dening Roh Suci, amrih kamardikan punika saged mulyakaken asmanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit dinten punika paduka paring berkah dhateng kawula negari Indonesia mengeti kamardikan 87 taun. Kawula pitados lumantar kamardikan negari kawula dadosaken kawula saged mranata gesang, malah kepara kawula saged ngrembakakaken gesang. Kawula ugi caos syukur awit lumantar kamardikan 17 Agustus paduka ugi ngemutaken menawi paduka sampun mardikaaken kawula saking dosa. Kawula pasrahaken kaudunipun para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah paring berkah. Kawula pasrahaken anak putu kawula ing pundiya papan, sae ingkang sinau, ingkang nembe makarya gesang ing bali wismanipun. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan, paring berkah pangandi matema anak putu kawula ing pundiya kemawon tansah rinimatan dening paduka. Kawula ugi masrahaken pengetan-pengetan 17 Agustus ing pundiya papan. Kawula pitados lumantar paduka pengetan-pengetan menika saged kelampahan lan kawula kaemutaken bilih kawula sampun nampi berkah paduka kamardikan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Nawen warga GKJ Temon Pepantan Kalidengen ingkang dasa mangke nembe kontrol awit sampun nampeni operasi. Kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa wonten ing satata gesangipun. Mekaten ugi kala pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe wonten ing pemulihan
Sae punika Ibu Ibnu Prabowo GKJ Telepok, Bapak Pendeta Johan lan Ibu Heni Johan wonten ing GKJ Mertoyudan, Ibu Tiah Kurniani GKJ Magelang lan ugi Ibu Sukarjo ing GKJ Plengkung. Dalasan sedherek kawula astama ing Jakarta, kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti GKJ Salaman, Ibu Budi Agus Setiawati GKJ Ketandan, Ibu Surati GKJ Sragen. Ing GKJ Wedi kawula pasrahaken Bapak Danu Sutardi lan Bapak Sutiat. Ing GKJ Gondang Winangun kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Mariono, Ibu Lasiem, Bapak Karsono, Ibu Suwarni, Bapak Marsuti Raharjo, Ibu Legimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salyo, Bapak Jarot Sukmono lan sedherek Agus Supartiono. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, dalasan Ibu Pratiwi. Mekaten ugi ing GKJ Guntur Geni kawula pasrahaken Bapak Yesus Jenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono lan Bapak Stefanus Ngatiyo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri wonten ing GKJ Pugeran. Ing GKJ Telepok kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyati. Ing GITJ Trangkil Pati kawula pasrahaken Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing GKJ Wonosari. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi Bapak Yohanes Mudati ing GKJ Tuban lan ugi ing GKJ Wonosobo Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing pemulihan, kawula pitados paduka badhe ngreksa lan paring kekiyatan matemas sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula. Amin.